Halo Rek, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Ketemu warahmatullahi lagi karo wabarakatuh. Dewe Rek. Saiki Dewe kate tuku kue putu. Apa nek ngori suarane Dewe? Banget Rek. Suaranya banget Rek. Ayo, perlu putu. Oh, pokoknya pengen roy apa? Loh. Ayo melu aku Rek. Yo, siap. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh iki gak krungu iki. Suarane anu iki lho. Halo Bapak sapa iki Pak jenengan Pak? Bapak selamat. Bapak selamat Rek. Dodolan apa iki Pak? Putu. Kue putu ya Pak yo. Iya. Apa kok jenenge kok putu iki Pak? Gak ngerti aku apa ya. Lah yo, apa moro-moro metu dadi putu? Apa nih? Iki dadi iki Pak ya. Iya. Piroan Pak per kopi ya? Porsi kecil 5.000. Kopi kecil 5.000. Ya, porsi besar 10. Awak dhewe katanya pesen 10.000 ya Pak yo. Iya. Oke. Dadek dulur ya. Nggih, Pak. So. Apa ijo-ijone iki, Pak? Warna Oh, Pak. pandan, warna pandan. Mana pandan. Bahane lho, sagu lho. Oh, mbane betul. Tepung beras. Tepung beras. Sini gula itu ta, Pak yo. Ayo gula kelapa wis iku tok. Warna telu. Bendina buka dek kene sampean ta, Pak? Ndak keliling. Keliling Mandian nih. Saya kota Berangkatnya mulai jam piro? setengah 5 Sampai bengi wae yo, sampai tek. sampai tek kali bengi setengah 9. Tak main iki, Pak yo. Tak kotak wis ya. Tadi kira porsi. Kene iki gak mesti ya Pak yo. Ben sore dak kene dak mesti. Malam minggu. Malam Minggu mesti nih kene. Mesti dek kene Rek. Ya. Dan saya arahnya ke Lor aku. Asline ndi sampean nih, Pak? Ini ke Puarjo. Kebuarjo kene yo. Oh, keliling area stadion tok rek. Pak standby di kene iki. Nek malam Minggu. Malam minggu. Di kene yo. Tak porsi 5.000-an. Tapi Pokoknya suarane dengung iki bapake mesti Ya. teko Rek. ndak soro golekane iki. Ndak soro. Ndak soro ae, Pak yo. Endono ya prei ngono ae di kini. Apa malam minggu dono prei. Nyepur le. Iki cara masaknya opo jenenge? Dikukus iki ta? Opo iki? Ya, dikukus. Kukus Pak yo. Dikukus. Ndak usah ditutup saking rek. Mebul ri. Ditutup daerah muni kaya abane ri. Oke Rek, awak dhewe saiki kate mbadhok kue apa mau? Kue putu. Apa putu yo? Mbok putune apa? Iki rek yo. Masa putu awak itu? Lah yo pokoke iki jajan apa? Jajan zaman biyen iki lho. Jajan nek kendang. Nah, Jadul, iki, Rek. jadul. Ono plomboe ri yo. Gula wek. Tapi abane sik krungu abane ngono krungu. Ya, di sini. Pokoke nang kuping iku nek cida-cida wis. Wah, cumplek rek. Yo, kok. Iki yo. Tak badhok sik rek. Coba sik. Diwur-wurno sik, klopo sik. Ah, woi. Anget-anget iki enak iki. Tuh anget iki panas. Kukus. Rek. Wah, ri, panas ri. Arek dibadhok rek. Bismillahirrahmanirrahim. Bathok rek. Badhok rek. Ayo. Ini mantap yo. Ini pas ya. Apa iki? Tepung berasnya lembut yo. Ini kukus saya tadi lembut yo. Komposisinya apaan mau? Tepung beras nanti. Hah? Tepung beras. Pernone iki. Pandan yo. Rasa mangga. Kulo kerekan yo. Yo. Kira yo. Iki. Badhok rek.
Samplokan kabeh rek. Oh iya. Enak rek. Mungkin duwe ndak tau mangkene ane. Suwe apa nggak tahu. Nggak tahu ya. Ndak tahu rek. Suarane lho ning gare enak iki biar iki. Aku ada. Udah orang mana ya? Wih wih. Ambulan. Tak urung-urung ae kelompok rek. Ini tempat keliling tadi yo. Ini. Iki daerah ndi iki? Toga yo. Keluar dari stadion. Lore stadion di jalan apa iku? Buarjo pokoknya. Buarjo. Jalan rambutan. Kok wis nek arahnya Toga rek. Tapi nek malam Minggu ya ini sore mesti ono kene bapak rek. Nutuk kene pokok ono suarane moro e. Teko bapak wis. Orang mana ini? Oke rek, batur rek. Omong ae rek. Ya bang. Enak nih. Stadion. Nek, berani kan? Mana apa aja? Lo le rek. Lumer. Apa? Lumer. Oh, iya. Hangat tambah seri. Anget. Tambah bengi tambah banget paling. Lorone opo bare yo. Ini lari di tadi yuk. Lari. Kompiro ada yang ngenteni. Antri. Udah mandek-mandek muni terus nih. Ayo. Lari Ini deh. kok sepur tadi. Nah, yo. Jadi masih nyang rene ya kudu cepetan nih. Bengi-bengi yo. Kelas. Lah cuman. Diurang-urang berapa ya? Lah kan cewek kuwi. Dawa tak dawa ndak Yuri. Kira yo. Kue pudu. Turun duwe bojo, turun duwe anak, duwe bojo. Nah iya. Putune sopo ae turun namu iki. Putune wong biyen iki. Kate apa gawe jeneng jajan iki. Pokoke putuku. Butuku tak. Gawe jajan. Jajan gue jajan apa ya? Jajan putu rek. Jajane putu ya. Sejarahnya ngono tadi. Iya jajan ini. Jarimu. Nah aku dak nuri. Penting kali batok rek. Ayo. Batok rek. Luyan nek. Sore. Kok padha kari itu rek? Oh. Geli. Kari itu rek. Kari samplokan iki lho. Kapan terakhir iki? Lopoke tak Bersih, urung-urung. bersih ini. Nek nang kelompok-kelompok eri. Ora yo. Kapan terakhir? Arek. Batok rek. Nek. Ya apa? Enak. Oke yo. Sekian teko awak dhewe. Ojo lali like, komen dan subscribe. Oke, matur nuwun rek. Assalamualaikum.